Sumungkin endang basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang maha tresna yakti anuntun titah umantar wedharing weda suci mrih Basuki sagung dumadi hormat salam kunjuk mengutusane pangeran kang pungkasan Bapelo Bagyo Pancadan mrih jalma bejo donya ngantos lelahan narbuka wewaraning carita inggih ing wewengkon negari Wirata wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon ana desa cilik ingkang nastan dusun Pajagalan mila sedhep Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjaga kebo sapi ngeleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dewi-dewi candak kulaga tinuku terus lumintu siang ratri batan wonten kedate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan dasar desa ingkang murah sandang gugur para kawulane sami guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu ingkang sepuh tuwajuh ing panembah ingkang uga tak kendhat yen ngreksa katentremaning desa marmo kang kababar rasa ayem tentrem tebih saking sambekala wonten wisma lawas cakrik limasan senadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata kawis tinggal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jagawalakas nama Ki Jagawalakas nalika mangke Ki Jagawalakas kahadep ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang nama Sang Mustika Aji miwah Endang Mustika Sari Bongbong Birawa Suka Marwata Suta Ki Jagawalakas mulat ingkang putra kekalih wis katon dewasa Rinten dalu Ki Walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi panuwunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan bejo donya ngantos akhir mangkono dhewe kawijil pangandikane Ki Jagawalakas alus pinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae kang midhangetake
saka antuk wahyuning Allah yo tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit nikah rahmangu kotaning jiwanggo kang mang ono patut sinebut wong sepuh sepuh sepi hawa awas ruruning atunggil sepisan banget aku ngunjukake rasa puja puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat merkaya mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang sumebar ana ing jagat raya kejaba saka kuwi nggih Mustika Aji apa dene anak wadon Mustika Sari mara gage diprayogakne anggen musuhan ana ngarsane pun bapa ing pejagalan kene bapa pangrasa ora kurang prayoga anggenku sebo ana ngarsamu ora liwat sembah pangabektiku katur marang bapa Jagawalakas iya Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani ya Bapak ndak tampa tanganku kalih muga ndadekake jimating uripku ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggen mulungguh inggih matur nuwun Bapak Penembang boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra putri mawang tuwangku unjuk wonten sandhap padha jengandika Bapa Walakas ya ndak tampa kanthi bombong lan sukarnaning griya mumpung ripalungguhan iki
durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandang glandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon Mustika Aji karo Mustika Sari. Marme ati tanpa upama ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada, ora ngati-ati, teliti lan permati anggene gulwenthah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman sisip sembire luput katuranggane bakal brabat marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji lawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen-mugen anggenmu manembah karo pangeran. Ewadene kang angka loro aja lali bekti karo bapakmu iki Jagal Walakas. Kowe kudu kelingan sing ukir jiwa ragamu, sing glowentah wiwit saka Bayabang nganti saiki dadi wong Crapang kuwi merga le meres kringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya dewasake marang kowe cah loro, aja mung dewasa secara lahir ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak-lagok muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarai Weda Suci. Ngene iki apa? Ya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu ki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh iki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sabar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni. Kancaku ya semono-mono kuwi. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina iki ngungsungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu? Tak sawang putra putrimu kae wis dewasa. Aku diutang karo kowe iki Walakas. Bola-bali kowe tansah engkop gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awang bengi esuk sore waton ana undangan, mbuh pimantenan utawa sunatan, bapakmu mesti teka. Lehku becek tak itung wis entek 1 miliar ngerti. Ini becek tau 1 miliar. Wah, tenane. Lho kowe kandhang sing tokne dhuwit aku main dhewe piye ta kowe iki? Semono kuwi bocah becek ngono kuwi. Lek enek legane rasa kalau mongso yen pas kayuban ngono, aku ya dikongkot ditibani sampur, dikalungi wujude sampur, kon beksa nayut kaya ngono kuwi. Pakmu iki kondang pakmu pisan. Angger wong kenal kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu aku kepengin jago, aku kepengin becek. Lah saiki tak takon karo kowe, mligine kowe sing luwih tuwa. Ji, Mustika Aji. Nggih. Saiki umurmu wis pira? Umur kula. Heeh. Menawi mboten lepak sampun umur kalih dosa gangsal. Pira? Kalih dosa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, selawe selangkung. Kok iso kalih dosa gangsal tembung mlocok iki. Kranten. Kranten iki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mula sok ana MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten iki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggal. Lah setunggal ya salah. Setunggal wis basa aja dibasakne neh dadi setunggal. Nah, mesti kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Ya ning aku ora MC lho, aku ngandani karo kowe dadi canem sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sabaraan, ngono ki ya ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur
basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk, jeruk kuwi tegese pancen ya pamane kaline jero banget. Yen jeruk kuwi bangsane wowoan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Nah, pratap lho aku ki kaji ya pratap piye. Tak tutupne lek ngene mumpung ro budal ya. Nggih, jarno ae. Lah banjur kowe sari umur pira? Nggih. Menawi umur kula menika kalih dasa setunggal kuwi ora kena dibasake selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen kene iki. Apik kuwi. 1 19 loro selikur apike ra umum. Sik aku takon karo kowe iki. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Ler tandure osu iki mergo nuwun sewu. Wong yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane abot. Godane abot. Yen kuwi nek wong wedok ya karo wong lanang boros ngene. Petang taun pisan pedhot, petang taun pisan diperbarui. Nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedhek utawa maksiat mergo ora kuat ngempet hargane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, waton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojomu sok. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambunging umur, panyambunging sejarah. Ya kuwi tumuruning anak sing minangka talining katresnan. Aku wis kepengin banget gendong putu momong karo putu. Pengen banget aku iki. Lah sapa neh sing tak jagakake yen adimu sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkahi karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabiya lho. Nah timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa to kowe ya. Boten. Rabiya candi engko tak
lamarke aku tak sing ndodhok korine nyinang jambe suruhe. Candi eneng ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lahir batin lemu tresna. Lahir batos. Badhe kula tresnani kula ayomi ngantos kuguting gesang kula. Bagus. Pramara Ratmanus boyong ambrang. Kadhe karunaning kaswase aneng marga mamalakung Prisang konto wastrat mojo lang-lang lalu hangulati Surya mangkrang sang waya kumyus hamorwa ayan yen pancen wis ana sing tok incer sing tok ince mongko dadi katresnanmu candhi gage kowe matura ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe mergo yen nganti kok bojomu luwih tuwek timbang kowe iku ya melu ndang tuwek ngerti ora pengumuman kowe aja golek sing tuwek mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen nek cerita wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagah umure 20 taun pengen rabi karo rondo tuwek umure 60 lah biyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener gede Warsita kuwi wis rabi karo rondo tuwek umur 60 karepmu piye nggih Kyai dasarmu apa kula ngertos nika wong sugih nika bandane pirang-pirang nika sawahe pirang-pirang sapine pirang-pirang mangke menawi kula rabi ngibarate gending kula tibani pangkur jenggleng niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati bandane kula pek ning kocapa dadine piye kelingan ora dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar mergo apa dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa ngerti ra aja luwih tuwa lho aja ngono lek luwih tuwa biasane sing lanange kalah wedi karo sing wedok iki ngene salah ngono salah iya ngono padha karo pakmu biyen ya ngono wis ngaku dadi pengarepe para jagal ing kene ngaku dadi ratu pisan muduna ngaku dadi lurah pisan galang sing gaweane ngomyang sami utuh nek kadung digetak karo bojo wedok goblok dadak niku yo candi kandha ayu ora pira pira Bobo yektine dudu wong liya braya dudu wong sak njabane pajagalan kene tegese sing kok tresnani iki malah wong pejagalan bocah pejagalan kene cocok yen ngeteri manten ra kadoan aku ya gathok aku mathuk aku sarujuk kuwi candi anake sapa upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan. Lho, sing jaman saiki jenenge kebo musuh gudel. Wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak. Yen pancen kowe wis tresna, wong tuwa ya melu tresna. Aja mikir ringo-ringo. Yen perlu anake tidak kejaraan saudon saurupan. Wong melarat pisan ora apa-apa, sing penting atine ora melarat. Sapa kuwi mau? Ora ana sing tak tresnani kejaba. Wonge ya sak omah karo aku. Nah, jenenge sapa? Sing arep tak rabi adikku Dewi Mustika Sari.
blok jantungku. Neng donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu rasa wangsulan. Kae lho para pinter lak ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor. Daun kelor. Oh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho kok aku ki arep ngrabi karo Sari iki nganggo dasar nganggo waton. Dasarmu apa? Aku ngglowentah Sari wiwit cilik. Biyen sing ndulang aku, sing ngedusi aku, sing ngglowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite tumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen nate duwe pacangan, nanging ripalungguhan iki kaya rasaku wis pugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-ngendi, mergo racake ning njaba kono ya ayu, ning ayune mung lair tok, batine robos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora. Racake wong wadon iki kaya ngono, sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabi yen karo Sari, liyane karo Sari apike aku tak njaluk mati wae. Tangkemmu. Supaya nipe Koco kang mawingo langis lambemu muni sing ora-ora. Lho aku ngaturake witing klopo sak lugune. Aku ngerti Sari ke bocah apik, bocah alus, budi pekertine becik. Mula aku ya ora lila yen nganti Sari engko dirabi karo wong lanang sing ora tanggung jawab. Wong lanang sing beling apa meneh wani jempalani ngajar karo bojo. Aku sing ngomong karo Sari ora bakal trima. Mula supaya Sari iki mengko ora nampa panandang mergo dirabi wong lanang sing ora karuan. Kowe becik tak rabine dhewe. Kowe ngerti agama? Ngerti. Manut pranatan agama rabi karo adike dhewe ki entuk ora? Aku ora tau maca Quran, lha kuwi ning ngono. Kuwi larangan tumrape agama, mergo isih tunggal darah, tunggal kulit daging. Wis conto ki wis pirang-pirang, rabi kek karo dulure dhewe, racake anake ora sampurna. Mbuh sing cacat iki guwing kerdil, ora iso nyawang lan sak piturute. Kuwi minangka pemut ngelekke marang kabeh manungsa saka pangeran, aja nganti nabrak kewaler tur manut aturan saka agama. Upama kowe karo adimu Sari tak jak ning KUA. Iki pernah napane takoni karo naib. Aku lek njawab jajal piye ngono lho. Hah? Waline aku dhewe. Wira sudi, wira tilmu nalar, damar mancung cupeten jo ngawur kaya ngono kuwi. Iku wis dadi TKP aji. Aku wis duwe sumpah, aku wis prasetya. Malang-malang bakal tak putung, rawi-rawi bakal tak rantas. Aja kok bapa walagas mun sewu. Dewa mudhun nggo gaman bledek bakal misahke katresnanku karo Sari. Tetep bakal dak waneni. Nyatane Sari mlengos ora gelem karo kowe ngono kok. Wong wedok iki ngono kuwi ditlateni tukane bakso mendina susu ya kena ngono kok. Lambemu arep maneni karo wong tega wedel dulu. Aku del dulu.
nyoparing kono Angga kancar saben dina kang bawa sono ana tepi pangan diko jubrukan ukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke gubuk kula ing pejagalan ingkang sarwa kirang kados mekaten parandene ndika ingkang kaping kalih kepareng tedhak rawuh wonten ing mriki mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawang tuwangka kunjuk Raden Seta ya jagat ya dewa ya bapara ki Jagawalakas banget panarimaku dene nganti semono sikadarman lan pakurmatan ingkang ndok caosake marang aku lulus raharja niring sambita langgengku prapta ning pejagalan ora liwat Kyai Jagawalakas lakya tansah ginanjar seger kewarasan ngandhaking pangestu paduka Nadyanta kula pun rita kempong pira jambul wanen duka penyakit kalih kula gila inggih pundi kula ni asam urat nggih mboten kolesterol nggih mboten darah nggih normal penyakit kok gila kalih kula ngeten iki mila kula wajib ngaturaken panuwun dumateng purbane Hyang Agung syukur bagi sewiyan pancen kaya mengkono Ki mripat nuruh ora iki penggedhe rawuh bekti karo panjenengane lho niki nuwun sewu Raden Seta kula ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwangka kunjuk sapa kula menika Musti Kwaji putranipun Ki Jagawalakas ya ndak tampa pangestu Kumaradagi Tampanama kapundi mugi andosaken jimating gesang kula nuwun sewu kok janur gunung kadengaren ndika kepareng mriki kirangan pinten sasi ing sampun kepengker pancen ndika nate tindak mriki gugah dumateng anak kula pun Bilawa dados jago kraton Wirata tetandhingan kalian Raja Mala kabare Raja Mala sampun mati wis sirna ana tangane anakmu ya kuwi si Jagal Bilawa syukur bagi sewu lah niki enten wigatos menapa Ki Walakas yektine keluarga gedhe ing negara Wirata mligine Kanjeng Rama Prabu Maksapati banget nunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung merga rubeda wis sirna perkara wis sungsih wiwit saka pakartine paman Kincaka rupa Kincelang Raja Mala ingkang nindakake sanggit rungsit Rekadaya kepengin jungkeng palenggane Diwaji nyatane bisa dirampungi karo anakmu Jagal Bilawa
angka loro nalika Wirata dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi ya Kiwadya Bala Trigarta lan Ngastina sakemah dayane utawa kekuatane si Jaga Bilawa apa dene si Kedhi Wrihatnala bisa mundurake mungsuh sing tegese anakmu si Jaga Bilawa ki gedhe labuh labete marang kawilujengane wong Wirata tanpa lantaran kekuatane si Jaga Bilawa mbok menawa Wirata wis tamat sejarahe kula anggenku rene iki yektine diutus dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nemoni karo anakmu Jaga Bilawa bakal tak gandeng tangane tengen tak sowanake ana Sitinggil bakal nampa wujude kanugrahan merga apa yektine anakmu Jaga Bilawa ki dudu wong saudon saurupan nanging satriya tama ingkang lagi namur laku ya kuwi para Pandhawa ingkang dadi mantri pasar kae jenenge Tandha Dwija Kangka yektine Puntadewa ingkang dadi Jaga Bilawa kae Werkudara ingkang dadi Kedhi Wrihatnala kae si Janaka ingkang ngopeni Rajakaya lan tetanduran Dumagranti lan Tripala kae kuwi putuku kembar Nakula Sedewa lan sing rina wengi tansah laladi karo adhiku Tari ya kuwi Niken Salindri kae yektine garwane Puntadewa ingkang awewangi Dewi Drupadi mung emane wiwit saka Dwija Kangka ki dikepruk paidon mustakane dening Rama Prabu Matsapati nganti ripalungguhan iki Pandhawa ora ana kabar ora ana babak ingkang mratelakake papan dununge Pandhawa ripalungguhan iki mapan ana endi mula anggenku teka kene anakmu Bilawa ning endi tak gawane tak kantine ning kraton Lang indriya mangu mangkung kandhuan rimang lir-lirna tanpa kanin kaduh Raden Seta kaliyan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami inggih wiwit saking lelampahan negari Wirata menika dipun rampit Wadya Ngastina saha Trigarta bibar menika Bilawa mboten nate wangsul wonten ing mriki nika yektosipun namung anak angkat kula gandeng gagah gedhe dhuwur sregep nyambut gawe anggenipun jaga ngeleti daging lan sapiturutipun menika anggadhe karosan ingkang ngedak-ngedapi lajeng kula pek mongko dados anak kula dinten samangke Bilawa papanipun wonten pundi kula nggih mboten ngertos malah sisan damel aturuni ngobloko suta kemawon ripalungguhan samangke peteng jaga kula bingung raos kula ngrasake anak kula pun mesti kewaji kula yen duwe anak Bilawa mboten marem merga bocah ora kakean gunem sregep nyambut gawe ngibadahi ora ditinggal mantingali niku mesti kewaji rambute gedabul ora dijungkati ngoten tur wonten lampahan ndadosaken kageting manah kula jagat niku digelar akeh wong wadon ayu bareng kula takoni kuwi rabi karo sapa lewang sulante ngatelake kuping ndodok-dodok ora gelem rabi yen ora rabi karo adine dhewe sing jenenge Mustika Sari niku kelakuan menungsa apa kewan Dosang reknaning bawana ya setukang walang ati mesti kuwaci wonten dawuh Raden apa bener kepara nyata kowe pengen ngrabi karo adimu dhewe leres
ayo melu aku ning kutha Wirata ning kono akeh wong ayu pirang-pirang sing tak karepake sing ndi tak tembungke kula kali wong wedok kutha ora seneng wong kutha ketoke alim alus ning jero wis mobol-mobol jagongan karo aku blenggen sing kepenak ayo melu aku Raden Seta wonten warung kula Gambir Sawit mriki kula ngaturaken sembah pangabekti Raden Seta. Sungkem kula nggih katur ngarsa paduka Raden Seta. Isih dodolan terus ya nggih. Nggih wong tandang pangane ya dodol ngeten iki. Rame-rame ning mburi apa. Menika enten salah satunggaling wilayah desa ingkang ngawontenaken syukuran bersih desa. Desa ngendi? Desa Polorejo menika wayangan niku ora tau kendhak ratange leren ora tau ana mandheke. Mila bejane para bakul-bakul kados kula ngeten iki angger enten desa sing wayangan tiyang duwe gawe wayangan mangke kula entuk rejeki ngoten niku. Tur Polorejo niku angge wayangan niku rutin adek-adeke jejeg ora menga-mengo yen kuwi ya kuwi yen liyane ya liyane. Mila wiwit jaman kuncung nganti gelung le wayangan dalange ya ora tau solan salin. Mergo dawuhe jarene lho, jarene dawuhe danyange mriku yen nganti dalange ganti mangke mriki enten pagebluk ngoten ya. Mare guyu. Jenengan anak ratu mosok guyu saestu. Tiyangipun sae-sae grapyak semana. Mergo yen nanggap liyane wayang sok-sok niku enten jotosane enten gelute. Ning tiyang ningali wayang niku jan kebak ing reh tata krama, wontenipun namung nyaman lan sekeca, wontenipun namung tentrem. Mang pirsani sak lapangan kebak sing lenggah menika kakung putri mboten dipun pisahaken. Parandene nggih mboten enten critane bar wayangan wong wedok sing meteng mboten enten. Mergo kabeh ngenggoni kalian tata krama. Ngoten niku. Badhe ngersakaken napa? Munjuk napa? Ya apa sih? Kopi mawon. Ben peteng kaya mriku ngono. Kopi loro kanggo aku lan iki mesti wajib. Nggih, ngestakaken. Mawi gendhis mboten ora. Rasa kangge gula. Dak dadi penyakit. Menapa ngersakaken susu kula napa pripun? Kabeh ku mantuk mawon horor ketoke bakule.
Iki plenguk. Dadi wong dodolan ning wayangan lek pengen laris kudu ngejak wong wedok ayu tinggi plenguk ngene iki. Terus dijaraki karo wong lanang-lanang sing do ning kono. Ya disaweske disediake unjukane kopi sing dirasane. Wonten dawuh